bingung polanya ngomong wong belum kue kok malah malah wong iya senang ini aja orang iso aku orang iso kan telah nahan nabi gue sendiri kore ini tanya ponakan HP, Hanapi malah pengen kok koyok kowe kok malah kowe aku kon koyok aku malah pengen koyok anak Hanapi malah ini ponakan Hanapi ini kok ngapain ini Angel malah Hanapi kon koyok Arifin ya kok pura kowe ini malah tempat lu mas kowe saya aku jadi contoh anak Hanapi ponakan ini ayo pengen bupat darah sepona ayo eh gage topi bapak kamu marai kon marai jadi youtuber jadi eh aku kok open tak aku biasa jadi dokter tapi dokter dia sudah jadi youtuber ye mumet berapa yang bupat dalam sopo nah naik sopo mumet tak oh kok aku malah pengen anakku jadi dokter kok malah ponakan ini kok jadi youtuber Mbak Damis anu Mas Dimas di mana saya mau pengen untuk ngajari Pehan disuruh anu marai Mas YouTuber. Dimas untuk jadi youtuber. Dek pas sampe nak kopi jadi youtuber. Dek Damis yo mumet ya, kok diuber-uber perkara youtuber kok. Iwak. Rafa. Halo. Piye bi dadi youtuber iki penak ora lari. Kok wong-wong e do pengin dadi youtuber. Umat ka lo, cek kok ya ape ka lo sing edit ya lo. Lah wong yang gedorene pengin dadi youtuber, gerene pengin dadi youtuber. Dukun nek ora payu bae. Dukun ku lo nenggonku sepi kalian. Padu karo ning ndi? Moro nenggone dukune Mbak Damis. Ambe Mbak Japlik, piye iki menurut pergi yo. Pi youtuber iki piye nol oleh. Yo mbah aku dhewe yo ndak tau sekolah youtuber. Dadi kok iya aku yo kon gawe video, gawe video ae. Kok iso dikongkon masyarakat gawe video tak terusno ae, mbok kon tekoke carane piye carane piye. Aku yo mudeng aku ora tau sekolah youtuber. Lah saiki anger wong do ngono iki. Ampi ya jajan. Kenapa dia konten opo iki kok malah teko-teko ae? Oh, ya sekali-kali kowe lah kok sing jebak kok. Jadi pengen konten anu apa jenisnya mukbang ngoblok-oblok iya wis ada aja ya iya tak saya masih lari ya konten selanjutnya mangan mana apa dek? Apa yang ramasak? Oh ramasak caranya ramasak ya mangan wah mantap ini sambal soko mas apa nak mau jenisnya? Sirene mau lho aku diselalin nenggir manmi aku mangan oblok-oblok. Terus juga gini nyemur gue tak syuting ya. Nyah, syuting main mangan oblok-oblok. Oke, 10 menit. Eh, kok 10 menit? 1 detik. 1, wes. Mangan oblok. Syuting. Aduh, wong salah iki kalah sih syuting. Garing, Lin. Anaknya lesu sama gaya mie sih lo orang lo sama lo ke makanan jaluk enak cah padahal lo makan makan bisa enak tak nom jaluk makan enak masak enggak jadi aku ngurepui kesel lo pas ayo di gaya waktu mepet ini enak nyemer mie ku jadi koyok untuk duit 10 juta melekai itu sudah blok-blok deh apa nih mbah, ndak apa ndak? Ini mangane yang ini kan, ambek ndas mirek. Ambek cakar, tak sesepi, terus enak, paku, terus. Siap? Ah cepetan waktu. Bersiap. Oblok. Setan sih. Penjiran rene iki. Kaketan enak mau kayak kurungan kotor.
Badan gue ndak ngkei kurungan kontol dadaman ponakan. Kan ada dhewe kae, Mas Cilet. Mas Cilet. Kok di Mas, kula ning ndi? Tak kayak dirasa nih di dana itu. Ini sih gini mendem. Mari tular rene dek nih. Mendem nih ora. Apa mau siapa? Kapul. Kapul mana? Saya anu mas, mana orang mana? Ini kami. Kayaknya pinggir mas, dalam nih. Ojo kayak pinggir. Aku udah mendem loh. Kenapa? Ayo. Ini mau jadi ki es puter tapi tak langsung. Ini enak. Ini mas. Bismillah. Suwen nyutik. Wis lak lak tuwek. Suwen. Jadi aku blok-blok berang dino. Apa nyuteng apa nak dhewe bingung. Kita mesti ora marai ora tukang wisata lah. Pokok napa mul, Dok? Kan iso aku piye. Karena makan udah gah. Nur, pangan jemput kok, terus nono. Nato.
Paling ngerti bebaik padahal mendem paling ngerti bebaik selimut aku ngisirannya tau gak apa-apa ini tetap jalan tetap jalan emang kita mau ngene lho ini tak jatuh teng dan payu gue jiran nih iya tak kenal oh parak pen alhamdulillah wes gua rata kapok dah semua kapok kayak mendem parak we tuh nek kan muni mendem tak kapok ki ponakan ku biar dadi sira gara-gara tuh bojo parak we mbak netes tak golek nang bojo nek iponaanku saka Randu Blatung anake Warsintut Warsina tapi tau delok ora lek kowe iki ketok iki sam duwe ape apa ora lek kowe iki jane kok ketoke kok nutul kok ora tau mbok skrip apa ora lho ya ngene iki diponan nang ajer lho sam jajal no lek nek lek iki dadi YouTuber ya itu tutul abang ngono-ngono. Pele James Rangu terkenal ora? Wes ya. Terkenal, terkenal utang. Utang ya. Kayi anu jamboran sapi to, Pak? Iki ya diponan. Kuwi diponan lho, nek wong liya ya mbok kei anu opo? Cawisi marik-marik. Nek ponakan ora dikei opo-opo, Pak. Jirane kok. Lah iki mbene tak cari si putihnya. Putih. Oh. Putihnya bukan arak, tapi putihane. Ah. Arane. Kok iki? Hmm. Pengen cek aku nyuci ah. Iki lho jirane. Batinku pas aku enek anu paketan. Batinku mundur kok Pak enek sing kayak kurungan manuk. Dadi ada wes jiran. Oh, ya nek pas iki ra tau rene kena apa ya, Nang? Hah? Ora tau dolan nang bonku lho. Kok mbayani kowe lek kok
Gila tak utang itu mobil. Mulai aku balik, itu anaknya main Kalimantan ya. Gak pernah mak. Dia apa enggak mak? Dia anaknya berbeda. Apa ini kok mungkin? Iya, ijak, ini ijak kalau lek walau mulai. Ponakanku gitu. Jadi saya di sini. Ya? Jadi saya. Saya apa? Ampe do pengen jadi youtuber, ngeri berawe, ngeri keluar kene bah seger. Biar tak tukar nara ya. Putian, yang buyu kan. Tukang pendem pasang bisi pendem gue tak tu. Aku yo dua open para tukang pendem lino. Pendemek kamu. Saya bagus dewe yo iki jeneng mujirang. Dinteke nek cilik yo sing ngomong yo ngene iki ya, mbok ditinggal mbok yo kental-kental lambe aku sapa neh. Desi jiran, Des. Dadi nek lek dame sing tukang ngomong ae ngene iki sampe. Sampe gedhe nyedal tukang ngomong kayak gede ora rene tak kapok gak semono. Kae iku gara-gara tukang. Di ponak tu mau tahun kek ni damai samre, damai si kere ni kalau nyala tak kayak duit popi, ya rata tahu kayak duit sam. Kere totalan. Rene malah penjalo. Kok bisa? Kono saya kes merdeve, merdeve caleg dewe. Sing pinter. Latihan usaha. Lojak, pembaca ni sing boleh sing gemblong ni merok. Merkoki, kene ki. Dua-dua anaknya dah dijebek no, gue dudu lopo, ngono kai, kau nempel silit tembok iya yang melakukan yang paling ngono. Terus yang coba Yune yo rapi ter. Nah, terus gede iki ae, deke orang dagage. Jadi cuy, terus dan kalau orang diri juga dudu lopo, ben pinter pikirannya ben mekar. Cekali dhewe-dhewe ben apa dicekeli kok bangkrut kayak neh, kok bangkrut kayak neh. Bangkrut kan. Lah kok koyo aku. Bangkrut pula bali. Wis gedhe. Cekeli dhewe sing kuwi ati-ati lho. Ki rapi tok ndi kowe? Marang. Sing ngene apa aku? Ucok. Ucok kulo iki. Waduh aneh. Pak mendem iki sampe. Ha iku. Mendemek aku. Sing pacare jiran ya. Iki bocah nok kene iki ngene leke Danis. Heeh. Pacare nek kene. Ya. Mas jiran iki. Aduh. Kotore kurang e. Kurang. Enggak penting sih kak to. Ya wis ngono ae. Ya aku mau tak ganti. Seneng jer. Wis. Iki dubel-ubel no mesti ya aku greget tenan. Wis Mbak Lina ke makanan wis para Mbak. Ae wong wis ngopo maneh. Mbak Lina ngombe. Nek bar mang kono ae, Dok, kok tak isane ya. Wis arek 10 menit ya, Nak. Wis mangan,
kepethuk dulure. Wis mumpung-mumpung ngono ya, Le. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moi, moi, we, tapi we. Ya. Keluargaku ya gitu-gitu.